Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Saestu sampun siap pengajian? Sampun nggih. Sampun pikantuk snack sedaya? Nggih, berarti nek wis entuk snack niku biasane anteng, ngoten nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting kula pitados bilih acara niki dek wau pun kawitan bakda zuhur dek wau. Niki sampun dumugi wayahipun salat asar. Nggih napa mboten? Nah, mungkin nek kesuwen salate ngasar niku telat. Oh mriki mboten kulino salat tok nggih. Nggih kala-kala nggih. Dados ngeten Ibu. Nek kula teng pundi-pundi matur nika pengajian niku nek kepengin jamaahipun tetep semangat. Niku syarate namung siji. Aja suwe-suwe. Nggih, endi ana pengajian kok kesuwen, lupute ngantuk ya gringgingen. Wonge wis selonjor saiki. Wonge nang ngarep omahe sapa tapi? Halo. Nggih, kesting ringkes sing penting-penting mengke sak cukupe mawon nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Pun siap. Tangannya diangkat semuanya. Semuanya diangkat. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Ayo sing ning kono kae diangkat. Ora usah dhuwur-dhuwur dhek kelekmu mambu. Penak iki apa iki, Mas? Tes. Kula ngadeg ngeten iki asline karo goleki rada sing rada enom ndi ngono. Oh sakmene ambane kok tuwek kabeh iki lho. Memang warga mriki niku mboten enten sing enom mboten. Ngerti yang ini ranyang aku mau. Halo. Tangannya diangkat. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Halo, kae sapa kae ora gelem ngangkat ya sapa? Ayo diangkat. Halo. Mengke nek kula muni mana semangatmu? Sing ramuni gondongen Ken. Ayo kita tenanan. Oke, siap. Coba tak liane sing kono. Gusti Allah tuwek kabeh. Kene ya tuwek kabeh. Allah. Iki ketok api-api lah mergo krudunge seragam iki. Asline ngeri iki ya nan. Oke, siap nggih Bu nggih. Nek kula muni mana semangatmu? Sing kompak nggih. Endi lanangane endi? Ayo tenanan iki, aja ingah-ingih ngono. Ayo, tim gegana ta iki. Nggih, oke, siap. Mbae ampun ngulatke ngono kuwi. Aku isin no. Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Apa rada mambu? Bar dahar napa to, Dik? Nggih, petih.
Nggih. On, siap nggih, pun siap pengajian nggih. Gedang kluduk dipangan ular. Ayo Mas, selawatan Mas. Engko nek aku muni aja diduduk. Dirungokke. Kok nek apik tak jak terus. Iki jenenge apa iki? Apa tadi? Anak baba. Iki sak tanggapan piro le? Sak ikhlase. Wah, modar tenan iki. Berarti aku engko ya sak ikhlase iki. Oh dosa kowe. Malah dikeploki iki lho. Engko nek aku muni aja ditutuk ya Le ya. Engko nek pas selawatan bagianmu tutuken sak kidinge tanganmu. Ngoten nggih Bu nggih. Mungkin nek pas selawatan tangannya diangkat kabeh nggih. Niki kula ngajak jenengan pengajiane semangat. Eman-eman nggih. Eman-eman Mas mubaleke apik. Nggih selawatan tangannya diangkat niat nggo nati mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad. Ngoten nggih. Niat nang jero ati iki kangen rindu karo Kanjeng Nabi. Muga-muga sampeyan entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Sing mripate ngantuk kae engko terus mak jenggirat. Sing duweni penyakit asam urat kolesterol insyaallah terus minggat. Amin Allahumma. Mungkin saire ngeten kabeh kudu muni gedang kluduk dipangan mripate ngantuk kok lambene sing banter wonge gen krasa. Wonge rada lemu. Wonge krudunge seragam pokoke. Seketoke seragam muslimatan ketoke. Halo. Siap? Monggo setunggal kalih tiga. Gedang kluduk dipangan mripate ngantuk kok lambene angkat tangan sholawat Allahumma sholli kok ana sing ngajek iki apa iki? Gedang kluduk kok mateng kabeh. Sing mripate ngantuk kok lambene sholawat Allahumma sholli banyu bening kok akeh men Ciro lu pat mo nem tu pitu iki nek tak entek ku nguyuh terus iki banyu bening dicampuri areng tak golekane sing wajahe glowing endi iki kok bureng kabeh endi iki sing glowing oh banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing kok sikile
Sholawat Allahumma sholli banyu bening. Lakone banyu bening. Banyu bening. Banyu bening neng apa. Wonge ngulatke aku terus. Lho ijek ngulatke sing wajahe glowing kok tungkae sholawat Allahumma sholli Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pun siap nggih? Pun sakniki konsentrasi. Kula tak teng isor wae. Teng mriki ketok mboten? Ketok apane? Nggih. Pun siap nggih? Awas anggerana sing ngantuk merem langsung tak tinggal mulai. Wis tuwek merem. Iki mbak iki ayu banget ki. Nggih ben tapi nggih ben. Kaya Luna Maya nggih nggih. Tapi saiki tungkake meledak-meledak. Halo. Ngapunten nggih Mbah nggih, sehat selalu semangat. Amin Allahumma amin. Yang pertama Bapak Ibu bisa melihat saya nggih. Niki kula maju ngeten niku karep kula gen keduman neman-neman kok ndak dirasa. Iwas pengajian ado-ado. Mubalake ra ketok. Biasanya nonton gon YouTube kok. Aslinya tiba ireng. Puas kowe. Yang pertama Bapak Ibu saya mengajak sedaya sing sami rawuh niki monggo tansah syukur dhateng Gusti Allah. Nggih, syukur dhateng Gusti Allah kita saged tindak pengaji dalam keadaan sehat wal afiat. Sehat napa mboten? Waras mboten? Urip mboten? Oke. Ketok, kula nyawang niki ketok. Kula nyawang niki ketok. Ketok napa nek mu balik lamur. Maksud kula ketok dingeten iki nyawang sing waras karo sing ra waras ngono ngerti ya. Wong waras iki ciri-cirine gampang. Angger etuk senek ngentek. Kuwi waras. Nggih. Ya ana sing seneke jek utuh. Tiga mulih wonge rapati waras kok Dik. Wonge rada lemu pokoke. Halo. Syukur datang Gusti Allah. Gusti Allah menika anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya menika mboten nganggo mandeg tur ya ora tau diitung karo Gusti Allah. Sing kulino ngitung-ngitung nikmat iki justru malah awak dhewe membatasi nikmate Gusti Allah. Nek dine Gusti Allah niku paring nikmat ora tau diitung. Mur awak dhewe niki lho Gede, kadang-kadang malah ngitungi nikmate Gusti Allah. Halo. Ngantos Gusti Allah lek ngendikan ngeten wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha. Menungso nek kowe kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane, kowe ora bakalan iso ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane. Saking akeh. Mula wajibe awak dhewe niku syukur dhateng Gusti. Masuk mboten? Lah, syukur sing paling gampang termasuk wong waras niku dek wau. Wong waras niku nek dikeki mesti matur terima. Berarti wong iki waras, wong dikeki kok gelem matur nuwun. Ana ora wong dikeki anu malah maido. Enten mboten?
Ngaji ana seneke upluk-upluk ngoten nggih enten. Halo. Nah, biasane sing ngulino maido wong lanang apa wong wedok? Lah gene nek ning kene gelem ngaku kowe. Nek ning omah ora gelem ngalah iki lho. Halo. Mula ayo sing rumangsa waras-waras niki. Waras to? Sing rumangsa waras-waras iki ayo ngucapno syukur marang Gusti Allah kanthi kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Saged mboten? Bisa ora? Bisa apa tidak? Aja marake emosi to. Oke, siap nggih. So bareng-bareng nggih. 1 2 3. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wonge gelem syukur yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Mula nek kepengin rezekimu lancar, rasah kakean sambat. Rasah kakean cangkem. Masuk. Masuk nggih. Apapun dan berapapun kuwi peparingi Gusti Allah disyukuri alhamdulillah. Aja sok kulino muni kok mung sakmene, kok mung kaya ngene. Maka pesan saya, halo. Maka pesan saya kanggone wong sing waras, sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi, halo. Halo, masih bisa konsentrasi? Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Nek carane Jawa ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat marang Gusti Allah. Aja malah diwale kokean sambat nganti lali syukur. Bisa diterima? Sugih melarat urusan ati. Kepiye nggone iki nampa peparinge Gusti Allah. Ngono lho, Dik. Angger jenengan ketok nikmat saka Gusti Allah kok wis munimu kok mung sakmene, mbok nganti modar bakalan cukup. Masuk. Lah sing kulino muni ngono kuwi wong lanang apa wong wedok? Lah iya. Ya turi kok. Dong ora. Dong ora. Sugih mlaratmu ki gumantung atimu piye njog, piye nampa peparinge Gusti Allah. Niki dukuhe napa, Bu? Heeh. Laron ngono wae lah. Oh, wis ngono wae. Kanggone wong garon niki lak wong garon to nggih. Gunung Merapi ka didadekno intan berlian. Diwenehno kabeh karo wong garon. Nek ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Ngono lho. Kanggone wong sing gelem syukur marang Gusti Allah, paribasan etuk rezeki gedene sego sak puluhan, wedang sak cepet. Lho nek mulai ngelak ngoten niku. Enggak engko rada engko. Aku mimike rada engko. Halo. Halo. Kanggone wong garon sing gelem syukur paribasan Gusti Allah paring nikmat sego sak puluhan, wedang sak cecepan kok gelem syukur, yakin insyaallah cukup. Wong sing jenenge cukup ora kudu akeh. Akeh kaya ngopo nek ora gelem syukur ya ora bakalan cukup. Masuk? Mula gawe ati iki sing longgar. Nggih. Seberapapun suamimu memberikan nafkah, ucapkan terima kasih. Masuk. Masuk nggih. Sing ngerti kekuatane wong lanang iki sapa? Lah iya. Ngono lho sing ngerti kekuatane wong lanang wong wedok. Bojomu ki penggaweane apa? Sesasi. Oh. Sesasi ki bojomu gajine piro, blonjone piro? Kowe lak mudeng. Lah kok anumu? Maksudku ngene lho, Dik. Angel banget kok omongan karo wong kene iki angel kok.
Maksudnya kan kadang-kadang ini lho wong wedok iki kadang-kadang kan penjalukane ora sumbut karo kemampuane bojone ngono lho. Dong ora. Ora rungokno wong wedok-wedok kuwi. Nek nganti ana wong lanang wis gelem nyambut gawe. Kuwi berarti wong lanang istimewa. Angel omongan karo wong kene iki angel Mas. Halo. Ana wong lanang kok gelem nyambut gawe. Terus etuk koyone kok wis gelem dikekne kabeh. Iki berarti wong lanang limited edition. Contone anu Mas kene iki sing dalan sidatan ning dalan gedhe ngono enek ra Mas? Aku tak ndang mulih wae Mas. Aku rumangsa aku ngomong ning kene kok salah terus to Mas. Memang ngadepi wong setengah tua wedok menganyel ngono. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Terus penjalukanmu neko-neko nek ra dituruti nesu iso no bojomu mati nom. Mula ngapunten Bude, data yang saya ambil kemarin kan sadurunge ngisi mriki akan kula survei mriki sik. Ternyata mriki nu akeh rondone. Ngerti no sing nang panggung iki wis 16. Iki sine rondo tok. Lah nggih to. Terus ngapuntenipun Ibu nggih. Terus jenengan terus iso narai wong lanang, Mas kowe kok saiki ra iso romantis kaya mbiyen. Wong lanang sing arep iso romantis piye? Penjalukanmu sak tekro lencong. Wong lanang uteke wis bunel pisan. Mikir penjalukanmu kuwi lho. Kok kon romantis? Kong ndi? Mulai kok omah mulai raine wong wedok saka bedhok. Kowe ngapa to, Dik? Radidian. Aku ora curhat, Dik. Dong ora. Kula ngapuntenipun nggih Pak nggih, apa yang Allah berikan itu yang terbaik untuk kita. Tidak usah berkeluh, rasa kakean itu yang terbaik dari Allah. Disyukuri, dinikmati, enak. Hidup itu dibikin simpel Bapak Ibu. Nggih. Sing marake ngopo kok urip kuwi ruwet, sing dadekke ruwet iki penjalukanmu sing neko-neko. Betul. Hidup itu kan simpel, ngeleh, madang, ngantuk, kesel, pengen dolan, pengen jajan, sudah selesai. Hidup kan hanya itu. Neng sawah ya neng sawah ngono Dik. Sing marake ruwet iki mergo napa? Keinginan kita macam dan terkadang keinginan kita tidak sesuai dengan kemampuan. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Iki lak pikirane wong gendeng. Pengen sugih ning males nyambut. Kuwi jenenge tangeh nganggo lamun. Ora mungkin, Bu. Masuk karo kula. Kula nyuwun ngapunten Bapak. Saya pertama, dimanapun saya ngisi pengajian mesti saya mengajak bersyukur kepada Allah SWT. Gen uripe adiki ayam tentrem. Anzil alaina sakinatan. Uripe adiki nuwun ngapunten gen ayam gen tentrem. Bisa diterima? Bisa nggih? Sing nomor loro napa? Aja kesuwen bijeni tangga. Nek kepengen uripmu ayam tentrem, aja kowe kesuwen nyawang tanggamu. Kenapa hidupmu enggak tenang? Karena apa? Kowe nyawangi tanggamu terus. Tanggane tuku TV, kene masuk angin. Tanggane tuku kalung, kene bingung. Mlebu metu ngomah. Pakmu metu osek. Kalau tak didoi, bodhe garmi gelange anyar. Uripmu ruwet terus. Mergo kowe nyawangi tangga. Dong ora. Niki penting saya sampaikan. Rata-rata wong
wedok. Angel kok Mas omongan karo wong kene iki angel kok. Lah sapa? Apa ana wong lanang kok meri urusan gelange lanangan apa? Halo? Halo? Durung duwe gelang ora apa-apa. Sing banter bojomu gen krungu. Iki asline kula nembungke jenengan, oke? Sing banter yuk, ayo yuk. Ngolak. Aku mulih bojoku pangling. Ayah kok ireng men. Di PP wong garon aku. Ya lagi iki pengajianmu balik dipanas-panas ya ning kene iki. Asem tenan. Halo. Halo. Dijawab ora apa-apa tapi sing banter nggih. Rungokno wong lanang-lanang iki. Iki curhatane bojomu. Kudune dadi wong lanange krasa. Ora nyah ini kok telek ngono kuwi. Durung duwe gelang. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Nanti arep modar gelang karet daerah. Halo, durung duwe kalung. Durung duwe mobil. Sing penting iman tenan ceping. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Nek nganti ana wong wedok seneng perhiasan, klambi gonta-ganti, kuwi wong wedok sing normal, berarti bojomu ki waras. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Endi lanangane endi? Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Dengarkanlah wahai para laki-laki itu maksudnya. Ya termasuk aku ki. Dengarkanlah wahai para kaum suami. Istrimu bukanlah seorang istri yang matre, betul? Kalau menurut saya, Kelik Gunawan pribadi, tidak ada istri matre itu tidak ada, betul? Wajar nek bojomu kepengen duitnya akeh, wajar betul? Jawab sing banter bojomu kan kupinge bolong. Nek nganti ana wong wedok anu sapa sing muni mau sapa kuwi? Sapa ndi? Wis sing isi wae. Oh dosa kowe. Nek nganti ana wong wedok kepengin perhiasan, pengen gelang, kepengin kalung, ali-ali ku wong wedok normal apa mboten? Kepengin wong wedok lambine gonta-ganti wong wedok normal mboten? Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Memang wong wedok ki ngono kuwi. Jadi iso ki didadani wong lanang aja nyaingi. Wong wedok lagi nyandangi tontonan wong wedok sandangan sak tekluk lincung. Urusan kegiatan apa seragaman, PKK, arisan, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, manakiban, muslimatan, fatayatan, piknik, among tamu, 17-an, gerak jalan, minggu esok, neng balik pagi. Oh ya, maju, mundur. Oh alah li. Golek sego sak puluhane mbok lewangi pajak. Oh dosa kowe. Ngaten nggih. Maka ngapunten bahai kaum laki-laki, Kelik Gunawan pribadi menyatakan bahwa tidak ada istri matre. Betul? Tidak ada istri matre. Betul? Wajar nek bojomu kepengin perhiasan. Wajar nek kepengin bojomu klambine gonta-ganti. Wajar kepengin wong wedok duwite akeh, omahe apik, mobile baru. Betul? Ingat baik kaum laki-laki.
Istrimu bukanlah seorang istri yang matre. Kenapa mereka pengen perhiasan? Bajunya tetap gonta-ganti, rumahnya bagus, mobilnya baru, motornya baru. Bukan karena istrimu matre. Istrimu hanya kepengen menunjukkan kepada orang lain bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Anu ya Mas ya. Nek model kene iki anu ora ana bedane antarane mubalek karo doro Mas. Mubalek ya dikeploki, doro ya dikeploki. Angel tenan Mas. Masuk nggih. Mula aja kesuwen nyawangi tong. Karena kau sibuk melihat orang lain nganti kue lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Kue nganti lali apa sing wis mbok duweni mergo napa? Kesuwen nyawang. Karena ingat Ibu, apa yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Belum tentu sesuai dengan kenyataan. Konya pancen gelang gede sak velek. Nyatane mur imitasi. Nggonmu kuwi karet tapi kan asli karet. Nggih napa mboten? Nggih. Lah nggih pokok kabeh iki anggere disyukuri nikmat, Bu. Nggih. Ora sah neka, ora sah nyawangi tong. Nggih, urip ning alam dunya wangsi yang kita lihat belum tentu sesuai dengan wis ngono wae bapak-bapak ya ngono. Nggih rungokno wong lanang-lanang kuwi. Wong lanang-lanang. Termasuk bansere kuwi rungokno ser kowe. Nek kepengin bojomu ketok ayu aja kesuwen nyawang bojone. Nah, ngono. Nek pengen bojomu ayu ya perawatan ora gur ning sawah ae. Ya sok skincarean, glowingan, facelan ngono. Ora ketoke bojomu glowing tapi jenggureng ngono kuwi. Urut sawah tungkak nganti meledak-meledak. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Yang pertama bersyukur kepada wis pokoke disyukuri dinikmati rasah neka. Ngoten bapak-bapak nggih ngoten. Bojo niku elek-elek bojone rasah ngrusi bojone tanggane. Ngapunten Pak, perkara rupa kena beda. Dandanan kena beda, klambi kena beda, wajah kena beda, tapi urusan rasa kuwi tetep. Oh berarti kulino kowe. Lah ngerti nek padha no. Iki bansere ketoke kulino iki. Nggih, yang kedua sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka napa niki Bu? Dalam rangka merti dusun kalih santunan yatim. Kok materine angel men niki. Iso apa ora iki? Nggih mboten napa-napa. Enten kalimat ngeten Bu, an-nadzafatu minal iman. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Sepakat? Di kalimat lain ada kalimat at-tahuru syatrul iman. Kesucian itu bagian daripada iman. Saat ini kula jenengan baru melaksanakan itu. Namanya merti dusun. Merti dusun no, bersih desa ngoten nggih. Berarti desane resik kuwi nuduhke kalau penghuninya warganya itu beriman kepada. Sebab napa? Tondo-tondone wong iman itu menjaga tapi yang namanya bersih suci itu tidak hanya secara fisik. Jenengan iso ketoke wah wajahe ketok solihah. Tapi gualake kaya bledek. Nggih enten. Nggih, wonge ya teko iki. Wonge linggih kursi pokoke. Linggih kursi wonge. Wonge seragaman. Ijo warnane. Halo.
Mboten nggih Bu nggih. Secara fisik sudah ada istilah bersih desa. Desane apik bagus. Lah saiki garek wargane piye? Pun saya napa dereng? Sampun. Oke, kita buktikan. Ciri-cirine wargane apik niku ana 3. Halo. Siji lomo. Seneng tetulung marang sepadha-padha. Nek wong Jawa ana istilah dono. Iki Jawa apa Londo ta iki? Dono kok dono Kasino Indro iki. Napa Bu? Dono Dria iki seneng paweweh. Aweh-aweh, ater-ater. Mriki tesih wonten. Lah, nek kepengin desane ya resik, wargane ya apik, ngapunten, urip ning alam donya dadi wong sing entengan. Halo? Wong sing lomo. Masuk. Nek mriki pripun? Marga mriki niku ketoke lomo napa util? Oke, saya cek dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Niki sing daerah mriki kabeh tekan rono niku sing ngudel wong 20. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mriki 16. Panggung nggih, panggung. Ha iki util kabeh. Mboten Bu, wong util niku tanda-tandane gampang. Nek nganggo kerudung mesti miring. Ora usah dibenake, ora usah dibenake. Ora usah dibenake. Kok dadak ngene-ngene ngopo? Halo mboten niki namung guyon mawon nggih. Ngapunten desamu resik monggo bagus. Ning nek wargane gak iso apik ya padha wae. Pertama kudu seneng tetulung marang sepadha-padha, tuktiman haramaka. Suka memberi, suka menolong kepada siapapun, walaupun orang itu belum pernah menolong kita. Wong Jawa niku duwe tradisi budaya yang sudah bagus. Dono driyah, ater, aweh, kondangan, bancaan. Mriki tesih wonten. Lanjutkan. Desane resik, wonge ya apik. Masuk. Nek teng kutha niku pun arang-arang wonten, Bu. Mriku entene sakniki modele tonjokan. Tonjokan niku nek arep enek wong digawe ater-ater ning kon bayar. Undangan ning nganggone kerdusan kon bayar. Nek cara kampung kan ra model ngono kuwi. Betul. Ngapunten Bapak Ibu. Mula nyuwun ngapunten awak dek harus mengitukan. Maksudnya Ibu? Anukan. Menguri-uri ngoten lho Bu. Aja nganti tradisi kuwi ilang. Kebiasaane wong Jawa iki senengane aweh-aweh. Mang pirsane Bu, wong Jawa iki anggere arep duwe acara apa ae mesti nyanggo jenenge kondangan. Betul. Niku nek carane Kanjeng Nabi Muhammad kan jenenge sedekah. Gandeng pintere para wali songo ngene dakwah ning tanah Jawa. Gending-gending ucapan yang berbau Arab itu disingkirkan. Oh jenenge ganti dono driyah, aweh-aweh, ater-ater. Tapi kan intinya tetap satu, sedekah. Masuk? Masuk nggih? Nek mriki tesih enten monggo Bu dibudayakan, termasuk tadi santunan anak yatim kan termasuk dono driyah. Sudah dilaksanakan apa belum? Apalagi ini di bulan Muharram.
Sing sapa wonge gelem mikirke anak yatim, gelem nyantuni anak yatim, Kanjeng Nabi lek ngendikan sok ben ning swarga kaya aku cerake kaya driji iki. Dadi sok ben iki sedaya sing rawuh niki, sok ben ning swarga kabeh. Tur lenggahipun jejer karo Kanjeng. Nah, soalnya napa? Ternyata wong Garun ki wong sing gelem memperhatikan, gelem ngopeni, gelem gatekke anak. Buktinya ini hari ini. Aja nek kok anak yatimmu baleke digatekke kok. Engko mang pirsani nek mulai lak disangoni. Ora to. Ora. Oh ditransfer ya. Ngeten nggih Bu nggih. Jadi budaya-budaya suka menolong, suka memberi itu tolong dikuatkan nggih Bu nggih. Kalau di sini masih bagus, kalau di kota itu sudah individualismenya sudah kuat. Kondangan itu pun hilang. Kondangan itu nek cara Jawa kan kondang mangan. Kula diarani kondangan. Kondang wong Jawa ki senenge kumpul-kumpul karo mangan-mangan. Kan ngoten. Nah, para wali pinter ketimbang do kumpul-kumpul jagongan ra ono gunane, teng mriku wonten doa-doane. Nggih. Ana sego, segone ditakir. Sego tembung tazkir. Wong Jawa iso muni kata tazkir dadine takir. Maksudnya apa? Kondo dikir marang Gusti Allah. Masuk? Masuk nggih. Wis ngono tok. Engko nek tak tutuke ndak ora rampung. Ono nek anak-anak jenenge banciaan. Ban kuwi bunder, ciak imangan, ani bareng. Kula nek bancaan kae dikepung bunder ngoten kaya ban, terus ciak bareng-bareng. Bancaan itu mengajarkan kepada anak kita untuk suka memberi. Cuma tradisi itu sudah mulai hilang. Nggih, diganti tiup lilinnya. Tiup lilinnya sekarang. Sekarang juga. Tepuk tangan. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang. Sekarang juga. Wis racet wong tuanya wis ora cetak, wis ora cetak, wis ora cetak. Puas wis. Anak-anakmu ora mbok ajari bersosial, tapi cah cilik-cilik wis diajari nyumbang. Nah, ulang tahun nak dokon nyumbang to kuwi. Zaman semono gak ada bancaan ini mengajarkan kepada kita, anak-anak kita untuk hidup sederhana. Sego bancaan, sego mbayung, sego kangkung mengajarkan kepada anak-anak kita lecah bagus nduk cahayu. Wis sampeyan wis dadi wong urip ning masyarakat contonen mbayung, contonen kangkung. Hidup dimanapun dia bisa menyesuaikan dengan kondisinya. Nggon banyu ya iso urip, nggon jemek ya iso urip, nggon kering kerontang, bayem-bayem ku ya iso urip. Kelak ketika kau hidup bermasyarakat, kau harus mampu dan bisa menyesuaikan dengan lingkunganmu. Ojo dupeh kowe dadi sarjana, ojo dupeh kowe dadi wong sukses. Ana kacang panjange loro diubengke wutuh, dongane wong tua ning anak-anake muga-muga dikek umur dawa karo Gusti Allah. Muga-muga dikek wong sing sabar duweni usus dawa lho. Dikei tumpeng raketang cilik lecah bagus nduk cahayu suksese kaya ngapa sok ben kowe dadi wong tumpeng 5 wektu sing mempeng. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kaya ngono apike kok. Kok malah susu kaya medene wong mesem. Kok malah do ngulaki aku kabeh ngopo iki? Halo? Terus ndure niku kan tumpeng ngeten, ndure niku jenenge buceng. Buceng iki nek mlebu kudu. Alah apa aja iso kowe dhewe.
Alon-alon. Halo. Bujeng ki nyebuta sing tumpeng niku lak kulupe ngeten ta Bu, pucuke niku jenenge bujeng nyebuta sing kenceng. Sing disebut sapa? Mang pirsane nek bancane won bujenge dikeki lombok abang karo brambang, nyebuta sing kenceng marang zat sing ngecek lombok lan brambang sapa? Gusti Allah. Kaya ngono maknane apike kaya ngono kok. Enek ndok siji, ndok pitik Jawa disigar deke 40. Lho nek bancaan lak ngono kuwi ta. Nggih napa mboten? Nyon ngapunten yang namanya telur di tahun 70-an tahun 80-an, yang namanya telur itu sesuatu yang paling berharga. Nek ra wong sugih blegedu ra mungkin iso mangan ndok. Mula nek sing jeneng wong ndek gawe jenengan rewang jenengan nyumbang digawani mulai kok ana ndoke jenengan mesti seneng. Karena apa? Ndok itu bunder. Artinya apa? Leca bagus, nduk cahayu. Sesukses apapun kelak engkau menjadi orang, kesuksesan yang kau pegang jangan kau ojo mbok nggo dhewe. Cipratno ning kanca-kanca murah kitang sithik mboko saithik. Mula ndok siji disigar dek 16. Ditum sithik nek bancane lak dum-dumane sithik. Niku Pak, kaya ngono ajaran apike kaya ngono kok. Diganti tiup lilinnya sekarang. Wong tuane sing gendeng, wong jogi ngetokne Jawane ngono lho. Mula nyuwun ngapunten, para wali niku kan paling pitutur ngeten Bu. Sok bakal tinemu mangsa wong Jawa wis ilang Jawane. Wong Jawa ki wis ora seneng karo kejawanane. Lagi rambutnya pengine kaya londo disemir. Mantu rupanya kaya pitik ning kono mau rego 5.000 nang. Macam-macam. Nggih, dadi wong ki wis ora pede dengan Jawanya. Ini sudah terjadi. Sing nomor loro apa? Ana pasar wis ilang kumandangi. Pasar-pasar sepi saiki kok ngomah arep tuku apa iso kok. Biar mboten. Tanpa nganggo omong-omong ngerti-ngerti diterke. Masuk. Nek nganti ana kali wis ilang kedunge. Akeh do bocah mau sekolah wis cekelane mur komputer, cekelane mur HP. Sudah rujukane wis ora guru wis ora digugu. Halo. Bener napa mboten? Nek ana wanita wis ilang wirange. Ini zaman sudah ngeri Bu, dan ini terjadi. Kok malah do meneng kabeh to iki. Masuk nggih. Nggih, sing terakhir apa? Sok nek nganti tanah jogi wis kalungan wesi. Mang tonton Bu sekarang gedung-gedung bertingkat luar biasa. Nggih, orang berbondong-bondong membangun bangunan yang begitu hebat, tapi moral dan akhlaknya hilang. Masuk? Ya Mas selawatan sik Mas. Bocah tua jajar ala sandangane suwe polatane kaya dosa nggih selawatan sik Bu nggih ya masyarakat kita sak padha bocah tuwek-tuwek apa nggih cilik ya Mas mau wis metu rong. Yo ditokke le. Yo aku tak leren sik. Iki bayarane ketoke larang kowe lho iki. Iki kok sing muni aku terus. Kali Pak. Hah? Yo sak padha le, aku tak leren sik. Niki wasalim
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kados ngeten niku desane ya resik, wargane nggih sae piye Mas? Lomo, seneng tetulung malang sepadha-padha. Masuk. Sing nomor loro napa Bu? Ngencengke silatu sing rukun karo tangga, aja seneng grejekan. Dusun mriki enten mboten sing jotakan? Cek tak tontone sik. Ana masalah ngendi nggon mesti ana sing jotakan kok Mas. Ora ana iki, ora ana. Wonge apik-apik iki. Yae lho. Aja seneng medhot tali besedu. Oh percuma dosamu resik. Ditanggape pengajian kaya ngene apike jenenge merti dusun, dusune apik. Ning nek wonge ra iso rukun, apa gunane? Masuk. Mula ya desane apik, wargane ya sae. Rukun karo tangga, rukun agawe santosa, cerah agawe nek carane anak-anak TPQ niku enten kalimat kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Urup ning masyarakat ki rukuna kaya tangan loro iki. Tangan iki ketoke beda. Wong sakmene ambane niku nek kon padha saged mboten? Mboten saged, ana istilah beda silit, beda anggit. Wis tau ngerti silit, Bro? Masuk mboten karo kula? Ora usah dadak wong liya Ibu jenengan kagungan putra anak loro iki lho. Mboke padha, pake padha, ceko rahim yang sama, kuwi wateke beda. Apa nek kok kon wong sakmene kon madake ora iso.
Iki dodong apa ora tengah sekilas. Sing rukun nggih kaya tangan loro niki, Bu. Tangan loro niki ketoke beda. Ning anu api ngono lho, Dik. Ketoke beda tapi apik Mang Pirsani. Tangan tengen ki angger nang ngarep mesti tangan kiwa ning mburi. Pirsani. Oh dosa kowe malah. Diabani kaya hansip wae. Ketoke beda tapi nek disawang penak. Karena apa? Dinamis. Nek kon padha mang sawang. Ketoke padha tapi nek disawang ora penak. Coba engko nek kondurke mriki sing jamaah pengajian ngene. Iki bar pengajian malah kentir kabeh to, Ki. Halo? Artinya apa? Hidup bermasyarakat aja mbok goleki bedane, ning golek ana padane. Tur sing jenenge tangan iki tidak pernah membeda-bedakan, Bu. Cobi Mang Pirsani. Apa tahu tangan iki nggone tumindak becik ning awak beda-bedake. Epeh kene korengane ra dipatani tangan. Kene korengan tapi tangan mau moro rene. Enten mboten? Nek jenengan kan mesti ngono kuwi. Masuk karep kula. Niki tangan itu tidak pernah membeda-bedakan. Mbok kuwi sugih, mbok kuwi melarat, mbok kuwi pekok, semuanya tetap didatangi di silaturahim. Ning kampung kene ya kudu ngono. Iki ya diparani, iki ya ditekani. Ayo bagian tubuh mana sing urung tau disilaturahimi tangan? Ambok yo eleke kaya ngopo to? Kejinge kaya ngopo? Tangan tetep moro. Apa? Asili itu. Disoteng, Mas. Aja cerak-cerak. Mula nek wis rawungan karo tanggamu, karo wargamu kok aja mbok pilih sing sugih-sugih tok. Nek sugih kae boloku. Wah. Nek sing waras sari ra leple. Jangan, Bu. Tontone tangan lho. Mbok sikil ki bosoke kaya ngapa, korengan kaya ngapa tetep moro. Ngono lho, Dik. Iki enggak pernah membeda-bedakan. Bahkan yang dianggap paling busuk, paling bau pun tetap datang. Apa mau silit? Coba nek tangan iki duweni sifat kaya wong nggaron. Modele pilih-pilih. Terus silit ra tau diparani. Kopet kowe. Karo tangga sing dikekancani mur bolone dhewe. Sing ora sorry. Ngono. Oh ya wis. Mula kowe aja ngapunten aja nyepelekke silet terus kowe mau moro nang ngene wong ra duwe. Heeh. Kowe dosa kowe. Masuk mboten karo kula? Maka hidup itu harus rukun, serukun tangan ini, Bu. Nggih. Dupe pejabat kene sing diparani pejabat tok jenenge mustaka, diparani terus. Wong sugih dilus-elus. Ning kene ra tau mbok garap. Mbok kowe ayu kaya ngapa dandan seragam fatayatan ngene iki, tetep selentang-selenteng kowe. Soale apa kopet. Bisa diterima maksud saya? Mula monggo kanca-kancaku nggaron sing rukun. Aja kowe mentang-mentang dadi terus moh gaul karo kene ora Mas, aku pokoke nek bareng sing arep ngene-ngene Mas. Oh, kono ora ana tukang syutinge to? Aman berarti. Ya cobanan kowe 3 dina insyaallah pedes silitmu. Masuk mboten karo kula? Mula jaga keru silaturahimnya dikuatkan nggih Bu nggih. Nek ana masalah ayo padha dirembuk wong kuwi wargane dhewe sedulure dhewe.
Wala takun kal udunaini, kowe ning masyarakat aja kaya kuping loro. Ketoke terak ning ra tau gathuk. Seragame padha fatayatan. Tapi ra mathuk wonge. Kula saleke linggih kene, saleke linggih kono. Ngapa kowe? Ngapa? Kuping niki ketoke cerak ning ra tau. Sapa iso ngathukke kuping kiwa karo tengen? Ayo. Kathuk nolak kaya kelinci kok. Masuk nggih. Tur nek njaluk kudu padha. Lah iya dah. Lah nek urip ning alam donya modele ngono kuwi iri-irinan. Kudu padha geger terus no Dede. Nggih napa mboten? Niki lho kuping niki. Omahe cerak adu arep ning Ramadhan. Nganti arep mangkat pengajian rene mau dadak tekon anae nduk menungso ngarepan ku mau wis metu po wong. Ngerti wonge ana mesti wis kae. Yen ngerti wonge ning emper pokoke. Ngerti aku ya. Wonge selonjor awet mau. Halo. Niki dalan ngetan kula napa ngalor ngidul? Mriko? Kono? Nek dinggo simpangan mobil cukup mboten? Cobanen nggo simpangan wong jotakan. Mak lampire kok kono. Wih, grandonge kok kono. Mula nek kula jaman ngaji riyen Ibu, halo Bapak. Urip ning alam donya ki kowe duwe mungsuh siji wae wis kakehan. Mula golek sedulur lek akeh. Kowe duwe sedulur, duwe tangga cacah 1000 kuwi jek kurang akeh. Niku paribasane. Masuk. Masuk nggih. Mula sing nomor loro kudu ora ana gunane. Dusunmu resik, bersih ning wargane do grejekan. Wis kan wonge ngulatke aku terus. Ya sing neng-nengan kuwi. Wong wedok pokoke. Ya iya. Apa enek wong lanang kok jotak lanangan apa? Endi tak tonton wong kaya ngopo? Sing kula neng-nengke wong lanang apa wong wedok? Wong lanang ra ngopo-ngopo ngerti-ngerti dinengke kok. Mapan turune wis nyedhit ngene iki. Ra cerak-cerak. Tokormu rasa numpang-numpang. Sumo. Betul nama betul. Sing nomor 3 terakhir ojo dumeh. Pirsa nggih. Setinggi apapun derajat pangkatmu, sepinter apapun, seganteng apapun, secantik apapun, urip ning masyarakat ojo dumeh. Ojo dumeh pinter banjur doh. Yo ditutup selawatan niki terakhir nggih. Nggih, hah? Lho wong wedok senengane ngono kuwi ya. Mau dijake klewo-klewo. Onong penak mosok ngono tak. Ngono mau dadak didegeke ngene. Oh sing ngedeke mau sapa? Aku kok. Ayo ngene sik ngono. Onong krasa penak mosok ngono tak. Terus ngeloki wong lanang kok keplah lho. Nggih, ngaten nggih. Sambil sholawatan, sambil kotak infaknya keluar. Ayo tasnya gede-gede kok. Ayo sing anu Mas, engko sing etok-etok turu dituthuk nganggo kerdus maduk ngono. Sing infake 2000 tak dongake udunen 7 sasi ra bedak-bedak. Ngopo? Jenengan pun nate tindak anu, wis tau mampir nggon toilet umum. Bayare piro? Lah iya kuwi arep mlebu toilet iki bayar 2000 lho. Iki arep munggah swarga kok ya 2000 iki lho. Mosok kelas swarga karo toilet padha kuwi. Halo? Ayo Mas, karo selawatan nggih Bu nggih. Karo jawab
Aja dupe pinter banjur do. Aja dupe pinter banjur do. Pinter yen ora bener besok bakal pinter yen ora bener besok sholawat sholli wa sallim Ojo dupe sugih banjur do. Nek lagi do sugih aja sok do sombong. Sugih derajat pangkat timur sampiran saka Gusti. Ana mangsa lan wektune ana patute. Nek jek enom sugih patut mboten? Halo. Nek ijik enom kados kula ngeten iki sugih patut mboten? Patut. Nek wis tuwa kuwi sugih kena ning pun mboten patut. Mang pirsani wong tua-tua kok nyekel dit akeh kena ning wis ora patut tuwek anak jajan. Halo. Mula nek wong tua niku ketimbang dienggo jajan luwih becik dikeke anak putu. Lak ngeten ta nggih? Masuk mboten? Sing dadi pejabat ya aja ngono. Nek kowe lagi keperanan dadi pejabate wah kaya-kaya kabeh do nyerak kowe. Ingat wae para pejabat, jabatan ki paling porong periode. Nek kowe lagi kederajatan kepangkatan aja dumeh kowe. Engko nek wis jabatanmu ilang kabeh do ngedoh karo kowe. Nek kowe lagi dadi wong sugih, nek kowe lagi dadi pejabat, kabeh yakin ngaku sedulur karo kowe. Ngaku kenal, ngaku sedulur. Janji awak dhewe wis melarat rande jabatan. Wabeh wong ngaku ra kenal karo awak dhewe. Betul? Mula aja bisa diterima maksud saya? Nggih. Mula aja banget lek mau ngegonggongke bondomu derajat pangkatmu anak-anakmu. Oh. Nggih. Kowe jek enom, jek urip, jek waras, anakmu jek do gelem nyerak wong tua, titenono engko nek kowe lara. Ini nek tak bahas tekan sore ra rampung, niki materine beda tapi tak sisipken. Mula teng pundi-pundi kula matur Bu, awak iki dadi wong tua, dengarkan. Niki nasihat penting Bapak Ibu. Awak iki dadi wong tua sakniki hidup di zaman modern. Ojo banget lek mu ngarep-arep neng anak putumu, sok nek nganti ketekan tua awak dhewe ora iso apa-apa anak putumu dosa ngerti lan mudeng ning wong tua. Nek cek waras rasa mbok rembug. Janji wis lara. Mereka akan punya alasan beribu-ribu alasan. Dening aku ora iso cuti kok Mas. Wis kowe wae sing neng omah. Betul? Oh. Urusan warisan ya ngono, mula cik mumpung cik do urip ndang dikeke ning anak-anakmu timbang padu. Betul? Betul napa mboten? Ora sithik lho wong tua ngadi rong genep seminggu anak-anak wis do nggo patok dhewe-dhewe. Ora mungkin Mas, anakku ki sarjana, anakku iki berpendidikan tinggi, anakku ana sing dadi dosen, ana sing dadi dokter. Bu, Pak, urusan warisan itu ora ana hubungane kalian anakmu santri utawa dosen utawa profesor. Kacek sekilan rongkilan karo dulure. Masuk. Masuk nggih. Aja dupe sugih banjur do. Aja dupe sugih banjur do. Pondo iki mung nyilih besok bakale. Pondo iki mung nyilih besok bakale. Sholawat sholli wa sallim
Ojo dupe ayu banjur do ngokno wong wedok-wedok kuwi tuwekane benge samparan malah kaya cara bikan yen ra pucet kok Mas Aja dupe ayu banjur do ayu yen ramitu besok bakal di cantiknya seorang istri itu bukan karena wajahnya tapi karena ketaatannya kepada suami. Ingat wahai istri, memang surga itu di bawah telapak kaki ibu. Betul. Tapi surga bagi seorang istri di bawah keridhaan suami. Oh! Hidup wong lanang. Alah lanangane ra ono. Wis tetep menang wong wedok iki. Ngoten nggih Bu nggih. Maka hormatilah suami. Suami itu tanggung jawabnya besar dan berat. Dosa yang dilakukan oleh seorang istri itu ditanggung oleh seorang suami. Dosa yang dilakukan oleh seorang anak itu ditanggung oleh seorang ayah. Bahkan nek nganti ana wong lanang mati disiksa ning jero kubur. Di setiap pukulan siksa kubur itu nyun ngapunten, di saat suami ridho disiksa oleh malaikat di kubur, disitulah satu dosa istri diampuni oleh Allah Subhanahu. Oh tadi wong lanang ya, Bu. Ngojo wani karo wong lanang. Wong lanang ki nek diwaneni wong wedok sakit. Harga dirinya hancur. Aku kok malah curhat tadi. Elingo tuamu yen kempong perat wis ora sholawat sholli wa sallim dijawab sing banter nggih Bu nggih. Bojomu gen krungu. Aja dupe gagah njur kakean. Ngokno wong lanang-lanang. Tuwekane mur pengen rabine ae. Ayo wong dina-dina mur mancing ae ra. Halo. Mboten nggih Bu nggih. Wong lanang kudu tanggung. Nah ngono aja ingah-ingih ra. Sing wong lanang iki sing los. Contone Wong nek kali bojo los. Nggih, mbok duit iki tak keke kabeh. Dadi aku iki mbok modar to kita nggodit to. Mula kok kene kita jagake tenanan. Mboten namung guyon nggih Bu nggih. Aja dupe gagah njur kakean. Aja dupe gagah njur kakean. Gagah yen ra ibadah uripe ora. Gagah yen ra ibadah uripe ora. Sholawat sholli wa sallim
Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Terus ngeten nggih nggih desane resik. Nggih. Penduduknya warganya juga sae. Apa mau tandane siji lomo seneng dono. Buktine napa? Santunan anak yatim. Masuk. Sing nomor loro ngencengke pesedu silaturahime dikencengke rukun agawe cerah agawe kerukunan warga nggaron dikuatkan ana masalah dirembuk dirampungke dengan bijak dan baik ora sah do grejekan maula kula pun matur beda silit beda angge wong kuwi duwe penemu dhewe nek kon padha ora bakalan iso jenengan duwe anak loro wis beda karepe gini mboten sing nomor 3 aja dumeh apapun yang kau sandang saat ini buh bondo dunyamu derajat pangkatmu jangan kau jadikan atas kesombonganmu ojo nganti kowe dadi wong sing sombong bisa diterima sangge ayo bareng-bareng ayo sing rukun sing lomo karo tangga sing rukun karo tangga aja duweni sifat sombong bisa diterima nggih Bu nggih cetha nggih matan mawon ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun donganipun basa Jawa mawon nggih nggih mengke nirokke kula sing banter ala hadhihi niyah wa niyatin sulika wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dipun tirokaken nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki amin pun ngeten mawon nggih nggih mugi barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.